Marga den prayatna semuriris semuriris eko bali Belgegeg satulita ambal Gus pripun jenengan kok rawuh mriki wigatosipun napa menawi kula sawang kok pasuryane sampean katone rengu katone sungkawa niku enten napa Gus kemarin ngabdi pun Semar Badranaya cumadung dawuh den Kakang Semar kula bener apa kang dadi impenku saiki numusi Kakang impen sampean numusi iya pripun Pandhawa kenging napa para Pandhawa entuk pacoban dina sak mengko jroning Pasewakan Agung negara ing Amarta Prabu Karna Basusena ing Ngawangga rawuh nyuwun ngampil wujuding pustaka Jamus Kalimasada adreng kekarepane Kaka Prabu Karna kinarya nambak rengkaning praja negara Ngastina sing ketaman pagebluk dening Kaka Prabu Puntadewa diwenehake diaturake wujuding pustaka Jamus nyang jimat Kalimasada nanging kuciwane bareng digathukke kelawan imbene Kaka Prabu Puntadewa kabeh perkara iki mau numusi Kakang lah sinuwun Puntadewa ngimpi napa den Kaka Prabu Puntadewa uga nyumpena Pandhawa yen to dheweke nyumurupi wujuding kreta sakjarane kretaning negara Ngamarta mlaku tanpa kusir kamangka kreta kuwi mau lumaju banjur tiba ana telenging jurang jero Kakang kabeh perkara iki digathukke dening Kaka Prabu Kresna jebul tinemune pancen numusi impenku Kakang nyatane nalikane Dimas Setyaki Kakang Mas Werkudara adiku ragil nakul sedewa kelawan Kaka Prabu Puntadewa arep ngrebut wujuding pustaka Jamus Kalimasada Kakang Adipati Karna nyabet kadang-kadangku kabeh dadi wujud arante wit ringin parilan kapas lan uga lintang Kakang mula sowanku iki njaluk senjata pitulung kelawan ndika Kakang Semar Badranaya Kakang mereka den prayatna samurire seka balik Teteane gandayane Trisunya Purnama sasi Gilar-gilar tengahing latar meleng lintang Bima Sekti ngapunten den mboten kok nami kula sok tau nika mboten ning pancen sing ajeng kula aturke niki cen kahanan nyata iya Kakang Semar kepiye nggih Pandhawa nampa pacoban niku pun sak trepipun lire kepiye dening Kakang matur kang kaya mangkono sebab Pandhawa sak menika ngunduh wong pakarti merga sak suwene iki para Pandhawa nyepelekke karo Semar nyepelekke karo Petruk karo Gareng karo Bagong nyepelekke karo Togog karo Mbilung niku Ponokawan niku nadyan to namung sak tiyang cilik nadyan namung derajate ngaceplik wong loro sak udon telu sak urupan pandhinganipun nanging menawi Ponokawan menika dipun prajakaken dongane dayane gedhe lho Den banjur aku kudu kepiye lah nggih pun Pandhawa niku mun sak trepe nampa pacoban ngaten sebab menungsa urip wonten ing Madyapada menika duweni dosa rong perkara. Sepisan menungsa niku dosa karo Gusti Allah, angka kalih menungsa niku dosa karo alam.
Yen menungsa duweni dosa karo sing gawe urip lamun to temen anggone nyuwun pangapura Gusti Allah kang murbeng jagat ta tentu paring pangapura awit Gusti menika Maha Pangapura. Ngoten. Sampeyan kudune pun pirsa Gusti kang murbeng dat niku sakderenge nyipta napa-napa sing dicipta pisanan niku cahya kang aran Nur Muhammad. Sakwise Gusti Allah nyipta cahya Nur Muhammad menika kaping kalih Gusti Allah nyipta seratan ingsun Maha Pangapura niku. Dadi saderenge nyipta menungsa, nyipta kewan tanduran lak sak panunggalane niku Gusti Allah niku pun gawe pathokan ingsun Maha Pangapura niku Gus. Lah menungsa dereng ngucap mung dibatin ajeng nyuwun pangapura kalih Gusti niku Gusti pun paring pangapura lho Den. Ning sing abot niki Den, sing abot niku menungsa duwe dosa karo alam. Menawa menungsa duwe dosa karo alam, mlaku sak mlaku krikil watu nyandungi lakune, suket godhong nyerimpeti lakune niku jenenge dosa karo alam. Niku. Banjur carane nglebur dosa karo alam kepiye? Nggih nyuwun ngapura. Sing jeneng wong luput niku tebusane nyuwun ngapura. Napa tahu sampean? Ngenengke cipta sakwetara nyawang banyu, napa tahu sampean meneng ngrasake angin sing manggambekan niku tanpa mbayar? Tahu napa mboten sampean? Sampean ngucapke gunging panuwun kalih angin, napa tahu sampean ngucapke gunging panuwun dhateng geni? Napa tahu sampean ngucapke panuwun dumateng surya? Menungsa niku kudu manunggal kalian alam, ngoten. Merga kabeh niku dayane sing nyengkuyung niku lampah sampean niku nggih alam niku. Menungsa tanpa srengenge, menungsa tanpa matahari, peteng kahanan jagat. Tetanduran tanpa surya, tanpa srengenge mboten saged melakukan yang namanya fotosintesis. Tanduran mati kabeh niku. Mula sing ditembunge sing diarani ngruwat kalian alam menika manunggalke alam. Cara dhisik menika wonten sik jenenge milang tanggal. Carane kepiye Kakang Semar? Nyuwun ngapura. Adus teng kali banyune mili, sedina mangan pisan, sedina turu pisan. Mangane sing anyep-anyepan, dina pisan gebyur pisan, dina pindho gebyur pindho. Nganti 21 dina niku sing diarani poso milang tanggal, nglebur dosa kalih alam. Nyuwun ngapura banyu, geni, angin, bumi. Napa sampean tahu? Ngaturke gunging panuwun kalih bumi, lemah sing mangke pancatan nggih mlaku saben dinane niku napa sampean tahu? Napa sampean tahu nyuwun ngapura kalih bumi? Napa sampean tahu? Napa sampean tahu nyuwun ngapura karo banyu? Napa tahu sampean nyuwun pangapura kalih irigasi sing mangsumpeti sampah-sampah niku ngantos sak mangke banjir? Napa tahu sampean? Sedaya menika kedah dipun lakoni, banjur aku kudu kepiye Kakang? Kula pun janji nek enten napa-napa mangsambat kalih Semar nggih sak saged-saged kula kula turuti Den. Banjur saiki aku kudu tumindak kepiye? Gampang mawon caranipun. Sampeyan kedah ngrebat wujudipun pustaka Jamus Kalimosada saking regemanipun Sinuwuning Ngawangga. Niku. Mengke kula sing jampangi sampeyan saking kaduan, banjur carane supaya aku ora kawanguran dening Kakang Adipati Karna Basusena. Sampeyan kula dandani, Gus.
loro sesumbar mawa lindu bumi gonjing kumaluduk guntur ketuk ing iki kok ora pangleng to men kepiye kaya logo partai apa kampanye partai dengkulmu melocot kuwi kudu tak dandani kaya ngene seranane supaya Sinuwun Karna mboten ngerti nek Ndara Janaka sing ngrebut ngono aduh banjur aku kudu kepiye pun sampean mang budal ben ditutke kalih anak-anak kula ya njaluk pamit Kakang Semar sing cernuk eneng kene ngapa? Isih nyenuk eneng kono ngapa? Ngapa nyenuk kowe ngapa ning kono nyenuk? Ayo budal. Nyenuk wae tenan ora. Aku gawe nek kon ngetutke Ndara Janaka. Sebabe lah kono nganti kepethuk Sinuwun ngawangga Ndara Janaka sebutke dadi bonsai. Ora nyemelangi Ndara Werkudara. Sabet wis dadi wit ringin. Ndara Sentyaki sabet dadi rantai dinggo nyencang kirik mburimu kuwi Pak. Kirik ya men aku. Kowe celeng. Ha lho kowe kirik kowe ya celeng. Rajuk kaya ngene iki senengane. Njur kowe nek wegah ngetutke Ndara Janaka kowe ngapa? Mbon Mak kula tak tunggu kahanan karang kadempel. Njaga ya njaga, nunggu ya nunggu tole. Nggih Pak. Jadra, yo. Rekoten prayitna semuriris samurire seka bali titiani kandayani trisunya purnama sasi gilar-gilar tengahing latar mileng lintang Bima Sekti nek ora tak tutke ae Ndara Janaka mengko ndak kendrawasan ndak ora prayoga kedadeane teh. Aku tak dadi Gatotjatayu wae. Anu Garuda Gatotjatayu kula dherekaken lampah sampeyan Den. Bumi gonjeng langit kalap-kalap katon lur genjang alis risang mawe gandrung saparan katuluwu kermoyak payek saking dias balewur
Lah kok teko iki ana wujude banteng sing nyegat kelawan lakuku. Ayo Prabu Karna. Lho, jebul kowe wis wanuh karo aku. Iya. Ayo kowe aja sesongaran. Dupeh kowe ngregem Kyai Kalimasa tunjur sak gelemmu dhewe. Anggonmu duweni pakarti, njur karepmu arep piye? Kyai Kalimasa banget tak jaluk tak aturake Sinun Puntadewa. Ya, tampanane ana Jamus Klimasada. Wah. Edan pancen digdaya dayaning Kalimasada dadi wujud ndas banteng tugel gulune mung uban sirahe tok ora dalah Nerpati Karna Basusira mandhega lakumu warat. Maning jajalan lah kok iki teko ana Garuda aneh-aneh timen lakonku. Kok iki ana Garuda sak gubuk penseng gedene lah kok dadi nganeh-aneh timen kahanane Garuda. Kena ngopo kowe ngendhek lawan lakuku? Ora salah Prabu Karna. Ayo aja tumindak sing ora adil, aja tumindak sing ora prayoga. Dumeh kowe ngregem Kyai Kalimasada banjur sesongaran ngungasake kamprawiran. Ayo Kalimasada wehno aku tak aturake marang Sinuwun Prabu Puntadewa. Oh, padha wae karo banteng mau kowe lan. Ora salah. Kowe iki Ngedan. Karang sak eneke iki karang iki rung dilumpukne ya kowe iki senengane dadi isih wujude kaya ngene iki. Edan manus maning jajalan staning baun lah kok teko dadi wujud tameng. Bot-bote dijaluki lakon dadakan ya ngene iki. Ayo kowe arep ngopo? Edan pancen kowe digdaya lah kok teko Kalimasada mbok teladung dadi wujud tameng kaya ngene. Ayo aja mlayu wak teladung apa kelakon kowe mati dening aku edan.
manjing langit kelap-kelap katon lur genjang alis risang mawe gandrung sabaran katuru wukir moyak payek saking tias balewur ngalah iki apa bendaraku lima cacahe lan Ndara Setyaki dadi wujud kaya ngene ya tak lumpukke ana tamengku semu banjang elono katinetrane nganggo rapuh saptaning kukila ringkane goro sageter kene dunganing kunglir wuwu sing pinipanca ula tala manunggaling mustikaning jagat kabeh wis manunggal ning dadaku sabanjure tak pasrahke marang Gusti kepiye lakon iki supaya enggalo babar Gusti wong ambreng kadhe karonaning kaswasi ila dalah jagat dewa betul lah kok tekoan iki ana wujute Garuda sak gubuk penseng gedene nyumurupi dadane ana tameng gambare kaya ngono Garuda Prabu Kresna apa kowe pamling karo aku? Lho. Jebul kowe wis tepung karo aku. Sapa sing ora tepung karo kowe? Kowe iki wong terkenal le padake. Arep kowe iki ireng ning ndi wong kenal kowe. Hus ireng-ireng. Katon ngarani karo aku kowe. Iya. Apa kowe pangling karo aku? Nek kowe pangling karo aku sawangen aku kanthi permana batin. Redo mawara mangawara murahan pengarane ngajurit gong maguru gongsu tata kaya butula para panjriting turangga hestira kata enggang yo Garuda yo ingsun wis ngerti sapa ta sejatine sira ingsun wis ngerti sapa to sejatine sira kuwi mbok menawa lakone kudu kaya mangkene lan lakone iki pangiraku mung dadi serana tumurune kanugrahaning jagat marang bumi Nuswantara yen mangkono aku bakal urun daya kekuatan mulih gancarake tumurune kanugrahan iki banjur aku kudu piye kowe mabura gayuh ngegono
bakal tak golekake syarat srana murih tumurune kanugrahan ning bumi Nuswantara. Ya jaluk pamit aku Kresna. Panca Indriya nenggih Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna. Dasar titih Sang Wisnu Bathara meneng ning awas lan eling ya mahayat cakra Baskara kang wis tininjaken. Sasana kalepasaken mumbuling awiyat Sang Cakra Baskara kala wau. Kilat kesit kadya tadhit lepasing senjata cakra. Weh Prabowo Gadring jagat raya mangkono nalika semana Sang Garuda duwe kepaduk Sang Cakra ngener marang tamenge. Mijil cahya gumebyar sumlorot anyunari bumi Nuswantara kang dumadi saka pulo bebancaran minangka prapita jayaning Nuswantara. Kaden prayitna semurires eka balik
menika to Den sing jeneng lelakon menika werni-werni. Sampun kodrating Gusti sedaya menika dados wiwitanipun kuncaranipun bumi Nuswantara. Iya Kakang Semar ya nggih. Nuswantara kalis ing rubeda tansah manggih hayu rahayu kanthi manunggaling mustikaning jagat Den.